Oh, cah Jogjane ki ora bakal iso ngebokke anu. Ayo, bolongane bal. Bolongane gede wis mono kae ora iso ngebokke. Ayo, wingi delok, wingi. Nah, kalau sing maine wong cebol-cebol kok. Yo support delok kan. Oke, lapo. Maksudnya lapo? Piye karepmu? Tak trimo Jogja DC. Aku ora trimo. Lah piye arepe? Penake piye? Sebenarnya penake wae. Rembug tuwa apa piye? Arepe piye saiki? Biasa ae, Mas. Rembug tuwa apa piye? Aku ora trimo, Mas. Tak trimo. Piye loro, Bos? Heeh. Delok-delok kanan, delok situasi, Bos. Piye? Piye? Duel apa piye? Ayo. Wani. Turah kendel. Turah kendel. Turah kendel. Tandangi. Wis kowe maju, kowe maju. Semarang iku ya. Oh, apa? Semarang iku duwe pelabuhan. Is good bebe. Is good. Alright bebe. Jogja duwe apa? Kowe takon? Yo. Kowe takon? Heeh. Jogja duwe apa? Iya. Jogja duwe apa? Heeh. Duwe perawan. Perawan men. Saiki perawan ki langka. Iya, ngerti. Tidak di Jogja tidak ada. Perawan blangkonan, tumpakne andong, terus panganane gudeg. Good bebe. Yot. Oke. Takis. Oke. Kowe ngoneke wong Jogja panganane gudeg. Heeh. Gudeg, oke. Gudeg. Tapi gudeg warisan dunia. Thank you, Lord. Thank you. Kok sik. Iki 5 provinsi ning Jogja. Bantul, Ya. Sleman, Oke. Gunung Kidul, Apa meneh? Asu apa? Kulon Progo. Lah, iki nggo Jogja. Ora ono tempat. Iki nang yo. Wih, ngatek-ngatek. Aku tidak bisa menghentikan pacar mesin ini. Vaka. Keep calm, baby. Keep calm. Ekonomi rakyat Jogja memang minim. Tapi panganane pecel lele. Pecel lele. Pecel lele. I like that. Main nang ndi? Dora aku nandangi. Kene maju. Dora. Kene cukup balik. Come on, baby. Oke. Balik milih-milih we. Agak deh. Aku rasa itu lho rupamu. Wes lungono lho. Silene gatel karo rupamu. Kowe kentekan kata to. Kentekan kata. Biasa. Arep bali sapa? Wes iya. Wes iya, heeh. Wes jare arep basket. Dora. Aja. Jog suwen. Aja omong tok. Aja suwen. Kecot ning katok, aja nyocet tok. Ayo, maju kene. Manira. Rungokke. Semarang pancen duwe pelabuhan. Iya. Tapi Semarang ora duwe perawan. Oh yes, baby. Ngene lho. Sakit baby. Sakit. Semarang jan ra duwe perawan. Tapi sono janda-janda kempling, Bos. Wah, maksudmu janda kembang. Oh iya kan? Iya, men. Saiki bali ning topik. Oke. Piye? Kau mau nantang senggel wong Semarang, nantang basket karo piye? Karepe piye? Custom lapo? Lah sik nantang duel konyol kok ngene sik gawe ya kowe to. Yo, saiki tandangi wae. Karepmu piye saiki? Lah karepe piye? Janjane wani ta ora? Lah sik tekon sapa? Aku takon. Sak takon? Owe. Oh iya. Kembali ke topik. Kowe mau nantang aku to? Oh. Nantang basket. Oh. Yo, Kok kowe rawani saiki? Duh. Oh. Kene iki nantang nakoni sido ta ora? Lah kowe ra nggo bal, mosok bal anyilih aku, ora modal. Oh!
balku ning ngono kae. Kae Kae. delok mrimu kae. Kayo, kari mangkat ayo budal. Alah. Rasa ngeles, Bro. Kowe iki meng kentaan kata-kata ya. Gitu. Wis ra main. Wis ra main ya, Bro. Wis ra main ya, Bro. Kowe hambar ya. Hambar lucumu, Bro. Kompang. Janjane Kopong, Bro. Heeh. Hambar ya kowe. Ayo, Kowe Mas, wis jangan. kentaan kata-kata wis nyerah wae ya, wis jelas pemenangnya. Masalah ece-ecenan, onek-onekan, hina-hinaan iki aku jagone. Sak jagat raya, men. Tuh, meneng to kowe. Tong kosong bunyi nyarinya. Ayo. Ayo, langsung bales. Ayo. Entek kata we. Saiki rungokno wae. Aku ndek saran nggo kowe kabeh. Ayo ndelok bokep. Bokepe sik apik nggone sapa? Meni Luna Maya. Ojo. Ngene Yuka Tiperi ae. Kayak susune cilik. Ah, nggone bakule some wae. Sopo? Dah sapa kuwi? Sing cerap perapatan ngene lho. Oh, aku ngerti. Ngene Mak Darmi. Kayak germo bener tenan, Germo, Bro. Ah, tapi susune Germo gede. iku apa?